Lintang Kairo supaya kon ngadeg luwih dhisik. Disepoti yo mecah sepining swasana. Disepoti aja dipleroki irama seger. Oh ya. Mangga Dik Lintang Kairo katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Aja dipleroki. Ras. Cara aja ditinggal kapribaden ketimuran sekali lagi Mas Arya iku budaya aja ditinggal kapribaden ketimuran ya sing eling iku budaya atur nuwun wilujeng dalu Dik Lintang Kairo. Nggih, wilujeng dalu ugi Mas Dalang. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabare sehat yo. Alhamdulillah, dangu mboten kepanggih nggih Mas. Nggih, lama tidak jumpa. Kabare Dik Lintang sehat to, Dik? Alhamdulillah juga sehat. Nggih. Tamu kangen kalih kru Asta Brata. Iya, nggih Mas. Aku ki kelingan Dik Lintang. Aku ki kelingan zaman sampeyan pertama-tama ikut nyinden karo Mas Akbar. Biyen jek cilik banget sak benik tek ngono kae. Dan sak benik ora ketok disawang ngoten niku. Saiki saya gedhe, saiki saya dewasa. Kelas pinten, Ora? Alhamdulillah sak menika kelas tunggal SMA. Wes, kelas setunggal SMA. Nggih. Bimbinganipun rencang-rencang Asta Brata, alhamdulillah matur nembah nuwun sangat kula Mas. Aja lali njaluk bimbingan ning aku, Nduk. Walah, mila to Mas. Sinden nek gelem njaluk bimbingan ning aku iki biasane wah dadi no. Dadi apa? Dadi cangkem. Nggih, alhamdulillah sak menika sowan dateng Sumberjo. Desa Sumberjo nggih, Sanan Kulon Kota Blitar. Salam-salam dhisik, Dik. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu sedaya sedanten, bapak-bapak, ibu-ibu yang cantik-cantik nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Alhamdulillah wau sonten sampun mirengaken pengajian nggih. Nggih, pengajian. Nggih. Saking Ibu Ustazah Karisma. Ibu Ajah Karisma. Alhamdulillah. Saya sangat kula mirengne Mas. Nggih, ndongane napa, Dik? Kagem warga Desa Sumberjo sing menika dalu sak mangke ngadani adicara bersih desa utawa nyadran. Bersih desa. Nggih, semoga kedepannya Desa Sumberjo semakin maju, semakin jaya menjadi desa yang lestari. Amin. Guyub rukun, berkah limpah roh jinawi. Alah nggih. Ngaten iki sampean iki sesuk ngono iki ya sekolah, Dik. Sekolah, Mas. Nggih. Bengi nyinden esuk sekolah. Ngaten niku napa teng sekolah ora ngantuk, Ora?
Ya ngantuk turun ning ngisor meja ngono kuwi lho. Oh iya. Dadi wis pancen diniati ngabdi ning seni budaya dadi sinden ya, Dik. Nggih. Sing penting pendidikane aja keri. Nggih mboten, Mas. Mas Akbar biyen yo ngono. Pripun? Bengi ndalang esuke ya toh. Esuke turu. Esuke ya sekolah. Senajan ngantuk kaya ngapa ning pendidikan itu prioritas. Nggih, Ilmu kuwi ora iso entek ning bondo iso entek. Ya, betul sekali nggih. Jurusan apa? SMA, IPA utawa IPS? IPA. IPA. Nggih. Ilmu pengetahuan alam. Nggih. Besok rencana setelah lulus SMA apa ya kuliah, Dik? Kuliah Mas insyaallah nggih. Nek doanya. cita-cita sementara kuliahe ning ndi? Pengene gambaran walaupun kelas 1 mesti wis punya gambaran aku kuliah ning kene. Nggih. Di mana ya, Mas? Tebak sik. Nek sinden ya mesti nebakku ning isi Solo. Isi Solo, boleh. Teng Jogja Mas insyaallah, semoga nggih. Kok adoh men to Jogja, Solo enek kok Jogja. Lah pengene teng mriko. Oh iya. Oh iya, ning TikTok kowe jarimu anu. Napa? Gandeng dalam Yogja. Ora apa-apa, cah eneme ora apa-apa. Ora apa-apa. Biarkan netizen berkata apa, sing penting terus mengabdi di seni dan budaya. Nggih, amin. Tetap menguri-nguri budaya Jawa nggih, Mas. Pacaran gak apa-apa, sing penting pacaran yang positif. Wah, begitu ya? Nggih. Kayak Mas Akbar ki pacarannya sangat positif. Wah, positif ya. Biyen nek saiki ora Saiki? pacaran. Ora. Fokus ya, Mas ya. Fokus. Ayo, Dek, guyon karo nembang. Iki permintaane Bapak Lurah, aku kepengin. Oh nggih, diucapkan sugeng dalu kagem Bapak Lurah ingkang pundi? Bapak Lurah. Oh nggih, sugeng dalu Bapak. Oh ala wau sampun pinanggih kula teng wingking lho, Mas. Anggen no. Tapi dereng disangoni lho, Mas. Wah, ya engko. Kabeh wis disembadani disumbutke. Nggih. Iki pilihan permintaan saka Bapak Lurah. Ning sampean bawa sik ya. Nggih. Ana podang kuning, ana karangkates, lali janjine kembang rawe apa caping gunung. Monggo dipilih sik. Ayo sing mbok bawani sik apa? Apa? Podang kuning mawon? Podang kuning boleh. Nggih. Heeh, dibawani. Nggih, khusus kagem Bapak Lurah nggih, Bapak. Kersane mboten ngantuk lho nggih. Podang kuning bawani yen ora kleru Asmarandana. Asmarandana, nggih. Mangga, yuk. Nadyan wujud temong peksi manis tora merati. Tapi aku juga setuju, Dek, nek besok kuliahmu ning isi Jogja aja ning isi Solo. Pripun Kang Mas? Ayo ning isi Jogja wae aja ning isi Solo. Oh nggih, amin. Nek ning isi Solo iku dipangan karo luwak-luwak. Kalau malu lagi. Aku iso ngomong ngene iki mergo Masmu Akbar iki biyen yo mantan luwak. Cakep banget. Guyu aja. Lanjut. Pasaingkan golek isi podang jana.
goleki si podang jenar. Jenar niku napa, Dik? Kuning. Jenar niku kuning niku basa Kuning. Kawi. Nek wilis ki apa? Werna apa? Napa? Hijau Wilis sanes. ya, wilis ijo kuwi basa Oke. Kawi, basa. Kawi. Nek ijo kuwi wilis, nek kuning kuwi jenar. Jenar. Diwarai. Lah ijo karo kuning. Hah? Ijo karo kuning. Wilis jenar. Iya. Terus Iba bunga hing atiku nyanding bisa dadi tombo Asmarandana podang kuning sampun katur. Wau bidal mriki kalih sinten Dik Lintang? kalih ayah kalian ibu. Oh, ya kalian. Nggih. Sok nek wis rada gedhe kuliah sok ben ora ngrepotke bapak ibu ki budal dhewe. Oh, kok sendiri? Ya sendiri, pasti belajar mandiri. Wah, nggih. Apa diterne salah satu penabuhku ya kena. Ergo salah satu penabuhku ini ada yang memfavoritkan Dik Lintang Kairo. Wah, sinten? Sinten Mas, sinten? Yaitu adalah Ayahe Woro. Sing nabuh saron niku jan favorit kali jenengan. Waduh. Pokoknya kacak siteng nek ora Dik Lintang ora. Mula tak aturne lagune Langgam Podang Kuning. Podang Kuning. Ayo Nggih. hiburen podange Mas Tiar. Mas Tiar, Mas Tiar. Yo buka celuk Langgam dhisik. Mangga ayo Dik Lintang Podang Kuning minangkani pamundhutipun Bapak Sunari Bapak Kepala Desa. Ya yuk dados. Bisa awan ning omah wis ora kerasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang miterang kon goleki ora krasa iso awan nganti bengi. Iman yen nganti liya kang nyayang. Kleyang tak sawang mencak ing ngepang. Kekancangan terindik saka kadoan sarwi ngoceh dewe ngalih pencokan. Ilakai tak suwon mbak ojang icin podang kuning agawe pikirku komeng seret pirang tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen katon nyanding slirane ora bakal atiku keki wong liyan yen si podang adutut ati kepranan. Naramanda atiku tansaya daterang tasranani sekat mulut
Anggolei sing tak sayang Bang widaranganku golei ora krasa iso sawang minco ing kan sangat tarindik saka katongan sarwi bace dewe tak suwon baca ngisi agawe pikiraku Tirang tak sawang katon manis di babungan Andut hati luar biasa.